sur kari padang. Panjake yo madang lek. Hah? Panjake madang. Yeah. Selamat beruntal-untal. Lih, untal-untal. Kari kasar. Selamat berbiaduk ria. Hang nemenan iku lek. He, mongso mage ulan lebaran iki bener kan njaluk sepuro malah dibiaduk-biaduk kanten. Nyane ta wis. Peno kepengin madang? Hah? Pengin madang. Pengin. Ayo. Ambion. Asik. Yo tokene. Endi madange? Iki kurang padang, Lek. Iki masa madang. Ngoborai. Mage umian wong ta, Lek. Iku wong kabeh. Endi wong? Iku. Endi wong ngawur? Iku wong. Iku masa wong. Man marine. Nyakite beras. Nyakite beras. Assalamualaikum. Apa masa enak biarengan iji-iji ta? Ayo penuh dahulau. Mau ibu nolong wis penuh hang usul muka hang nyanyi kan penuh muka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lagu nih sing enak ini. Ini lagu nih sing enak. Enggang tereng sor. Mari wis sawurin tek. Deleng lagu nih ini. Macem gitu-gitu lagune salam macem gitu-gitu ada loro. Hang iji paran. Hang siji mukok. Sahur. Gugia wong sahur. Hang iji. Hang siji ini ada kibayah biasanya. Innalillahi. Hang biasa bin apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi sing ada wong temenan. Hei maksud sing ada wong le hang jawab rasa-rasen. Oh ngantuk. Ngantuk bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jo kari nyekar bang iki ning jowo. Aduh nyekar kok. Eh mulo suarane serak. Nggih. Selamat bengi dulur-dulur Kaligung kula ucapaken mau lebaran iki, mumpung lebaran. Mumpung kasih lebaran, selamat ketiga panen. Selamat hari raya Idul Fitri. Minal konidin wal pinisilin wal kodreksin wal obyate ndiasta iki lho. Diku iki kok lendi sih isine ngabal. Minal aizin wal baizin. Lendi. Minal aizin wal baizin. Duh ambune abi-abi. Ambu kok. Ambune abi-abi. Apa mambu? Mambu mayit. Asem. Mari ngontal mayit nih. Minal aizin wal baizin, mohon maaf lahir dan batin. Matur nuwun dumateng Bapak Ibu tuan rumah sekeluarga ingkang sampun ngerawaken seni janger Dharma Kencana ingkang datangnya dari lor kono. Anu, lor kono ku jelas senot ae. Arane ban. Glondong. Glondong. Patom, patoman dewek. Glondong. Glondong desa Kebuwatuk. Kebuwa. Kebuwatuk. Maren tuh kok anobet sabene wis ah. Kebuwaras. Kebu. Watu kebu. Watu kebu. Kecamatan Blimbing Sari. Blimbing Sari ya. Sari. Blimbing Sari. Kabupaten Banyuwangi. Hey, bisa pidio bisa pidiato tahu sing ta menoh ing bisa. Perantel ya pidiato. Mengongkon peno-peno sing gelem ruwet lar iki ya. Dalun iki ngerawi undanganipun Pak Soh. Bengi eh Pak Soher. Ah Pak Soher. Bengi iki awake dhewek oleh Pak Rahmat ngene kae. Oleh Rahmat. Oleh Rahmat. Ya. Apa Rahmat? Duwe iki awe. Oh. Acarane nggih menika. Nggih petik-petik laut sangat kapan lare Kaligung parek segoro kau. Ketang ngetutaken suarane lari-lari ku. Acarane ban iki. Sunyatan. Acarane ngethok lobok. Juara sunyat yo ngethok lobok. Iya ngethok lobok sunyat iku kasar, hang alus ngethok lobok soalnya kan cilik. Oh, kang disunat cilik? Lobok ngethok lobok. Ya. Kadung potongan koyo peno kae. Iki terong we. Sing percaya nyai iki kok. Kadung koyo ateng iki kok. Ateng iku kan wis wis tuwek iku ra. Wah iku diambias lek. Kaya wene iki kisut apa bener. Muga-muga yang disunati gliso gedhi. Parane. Larene nyoal. Marine iku ne. Iki arepe ngomong, arepe nyanyi yang ya panjake masalah. Ya ben le ndoge Pak Rahmat. Apa? Pari putih.
Ndoge Pak Romat putih iku. Ndok ndok ndoge. Mm-hmm. Ya wis dulur nyampung-nyampung ning serono. Biasa nan. Parine dipangan tikus. Terus. Yang bencolok terus yang celuring. Mumpung-mumpung ono diarapen hang rakus. Kesok garing sira. Piye pinter biasanan men iki. Wah, pinter biasanan. Atase wong Banyuwangi yo. Iya, tuku kretek nyang serono. Terus kadung sing entek prenek kena. Kena diurung ta? Diurung. Ono maning. Kenteng ono maning. Tuku kretek nyang potok. Terus kadung sing entek gawe kena ethuk. Arep mangan nang piye ethuk? Godhong waru kok ciut-ciut. Yes, rupane ayu, ambune wangi. Kok sing nyambung, Le? Kelenti, Le. Dia ambune wangi. Godhong waru kok ciut-ciut. Ciut. Rupane ayu ambune wangi. Salah. Hang bener kelenjai. Ya kecut. Hah, kecut. Jane rupane ayu ambune kecut le kare enak. Rupane ayu mah ambune wangi wis mari nganggo parfum. Ya aja nganggo godhong waru. Kelenjai. Ya liyane. Liyane. Nggih matur nuwun muga-muga dulur kaligung kabeh biayen diparing ana sehat selamat. Amin ya rabbal alamin. Duwe gawe Pak Romat sekeluarga awal jatuh kair sing ana alangan paren-paren. Amin. Awal selamat bubar selamat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Muga-muga. Amin. Amin. Kabeh dumak amin. Amuga-muga. Amin. Amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala. Ayo boleh. Ah, ayo boleh. Amin. Iki wong Kaligung iki demen seni tapi yo demen ngaji le. Amin. Yo kan iki kan sore bulan Ramadan, saiki bulan Sawal, hari raya. Yo. Penuh sore Ramadan kan puasa. Puasa. Penuh ya. Ya Allah penuh iki ngenteng anyang isun. Hun nyang puasa iku demen. Aja manoi biadae wong puasa le. Masuk masuk. Aja manoi biadae wong puasa. Turune wong puasa iku diganjar ning Gusti Allah. Nek tau ngaji temen. Ngaji lek mulane isun mulai sahur dadi buka turu. Mulai buka sampai sahur mulai sahur sampai buka turu. Turune wong puasa diganjar lek. Ya diganjar tapi masih dikokon turu tok sedina kok lek. Terus ya bener kan ya wae tangi wae megawe-megawe sing. Wae sembayang. Sembayang. Ana sembayang. Sembayang ngono. Sembayang tok. Iya. Madhep nyang ndi? Ya madhep ngulun kolok iki. Penuh sembayang madhep nyang ndi? He ngulun. Ah tuku cuwek nyang dukuh. Apa? Wis tuwek bengok. Penuh iki ngelolokane. Penuh salat iku madhep nyang ndi? He madhep ngulun. Salah. Ya penuh nyala. Salat iku aja madhep ngulun salah. Hang bener. Hang bener madhep kiblat. Iya, isin ku madhep kiblat. Maksudnya kiblate kan ning kulon. Ya tapi masa ana masih kiblate ning kulon. Masa ana wong niat usali fardhol maghribi salasa rakaatin adaan mustaqbilal nguloni. Gitu ku masa ana. Iya, maksudnya iki isin ku madhep kiblat. Dereng ande kan kiblate ning kulon. Iya, berarti madhep kiblat. Iya. Sembayang. Sembayang lho. Tapi salate peno beda wisene. Hei arane wong Islam sing salate ku ya padha. Pernah salate ning endi ae? Ya ning masjid, ya ning. Oh, tau nyang masjid. Iya. Waleh hebat. Hei marine tau ning masjid bengol lho iki. Masjid ku madhep nyang ndi le? Hei madhep ngetan. Hah? Madhep ngetan. Tapi ro sembayange madhep ngulun jare mau berarti ro madhep nyang pawon. Masjid. Masjid iku madhep nyang endi ae? Madhep ngulun, madhep ngulun. Madhep ngulun. Ya. Tapi lawangane nang wetan. Lain dari repot disini. Eh saya belum masjid itu madep lenggah ya coy. Madep mengarep goblok. Lari itu lari buju. Haru kok. Wow. Mulai ini nyangom masjid. Dulu ngetah isu nadung sholat ning masjid ngumyah. Iya. Sholat isu ning ngarepe imam. Jadi. Hei sholat ning ngarepe imam ku mau sono. Eh isu sholat ning ngarepe imam. Lek ning ngarepe imam iku hengono maning. Imam iku ning ngarep dhewek. Nah ngomong sopo isu sembiayangi ning ngarepe imam. Ya Allah imam iku ning ngarep dhewek lek. Imam ngarep. Dudu ngarep dhewek dudu imam. Eh sopo marini. Tamerin.
Oh iya iya. Jadi, oh iya paham wis. Jadi iki tamrin. Yo. Hane ngarep dhewek. Tamrin iki ngarep dhewek tamrin. Lah, tamrin iku statuse tamrin ku maksude. Statuse pudhot telung dino wong wadon mati weh. Maksud iki tamrin kan ngarep dhewek. Ngarep dhewek. Mimpin wong salat. Yo. Iku aran iki imam. Oh, jabatan. Jabatan imam. Damburine makmum. Makmum. Heeh. Kan barisan iku. Barisan. Wong jejer-jejer. Hah? Iku aran iki sop, sop. Hah? Sop, burine tamrin sebagai imam iku sop arane. Wong salat gowo sop, apa wae gowo jangan kelor. Maksud, biarisane ku ya dos, biarisane wong jejer-jejer. Panarane. Makmum baris iku arane sop. Wah, iku salah penojo sop digawe. Iku nganggo fa. Iya. Sop. Sah. Kondile sah, muga-muga aja bialek kira. Sop. Sof. Iya, makane ngaji ku hang pase. Bener pi ngomong ceramah-ceramah iku sentule. Le paran puasa sore. Ono beduk-beduk rokokan. Sopo? Ono Dayo kok? Hah? Ajen mrono kok? Pena weruh. Weruh. Wis weruh ngomong. Ya sing jare pena puasa. Puasa. Isun iki puasa sahur milu sahur, buka milu buka, beduk-beduk dijak ngopi ya ngopi, Le. Kowe gelem dijak ngopi jare sombong. Oh iya iya iya. Anu yo menghormati yo. Menghormati. Yang dilarang kan dilarang makan dan minum. Penuh. Ya rokokan kan yang panpan. Mata iro. Pelan deh. Ya sama saja. Oh sama saja. Tapi penuh tahu ngaji ay. Yo ngaji lek. Ah masa. Hei ngaji. Ngaji ay. Mbak ini degilan gitu ki ojo direken sing tahu ngaji. Masuk ketang-ketang ning langgar ngarpum ya. Iku ngaji ono guru nih. Ono guru. Ada. Ya berarti umpama ngaji yo ibadahnya padang. Yo iyalah. Sholat yo padang. Yo sholat. Ibad. Bagi isun amit lek sholat iku nomor loro bagi isun. Cangkeme. Cangkeme. Sholat iku utama. Hang ngomong sapa? Kiai, kiai. Kau tahu ngaji ay? Ngaji. Sholat itu nomor loro. Hei utama terus, paling utama le. Iro goblok. Hei pernah lagi aliran sesat paling loro. Aliran sesat mata iro. Sholat itu nomor loro. Kok bisa ngarani sholat nomor loro? Rukun Islam kabeh piro? Limo. Nomor siji ay? Sajdat. Nomor loro. Sholat. Lah iya sholat nomor loro. Siji. Iya nomor loro. Arep piro walik, sholat solong terus sajdat. Iya weh nomor loro asem kayak keneng maning. Oh keneng maning. Ya kok lah. Keiseng nusa bening. Tapi pernah ya kan ngancar ngaji yo. Jadi miane anu ki mau bulan lebaran. Dan lebaran. Bulan sawal biar rokai luar biasa. Iya. Gua cokan selawat bini ya. Mangga. Iseng lu ada dicek religi ku paling paling pinter wes. Saben iseng religian juara siji. Bebe juara siji. Iya nyanyi pengeleng-eleng. Kau nih cakap lagunya bisa tak belum? Bisa. Ajak ke Benro. Ono tangis kelayung-layung. Suara enak mau nih gelung ngemis. Mata iro kau. Ono tangis kelayung-layung. Tangise wong rondo kumpeni. Ngalor ngidul pikire bingung. Merkiane nono hangan jani ditompak arang-arang lanjut iki ku mosok religi prasane male teko ngarep wis saire wis luput lendi le ono tangis kelayung-layung terus tangis e wong hang wedi mati mosok rondo kompeni peno wedi mati nyang rondo kompeni milih ndek rondo kompeni ya neo maling wae rep kare ditumpah iya ngawur. Iku rada temenan. Iya. Mrono ayo nganu bare. Ya ngilangi arang-arangmu. Ono kene paraka. Sopo? Untung. Iku rada lawas iku sa. Iku rada sing rada prawan sing prawan. Oh sabene ho nyanyeni weno. Ya ketiku mau. Kan dijare. Saure saure kok. Ono tangis kelayung-layung. Tangisi wong rondo kumpeni digokan. Terus untung iki. Alor ngidul untung bingung mergane nono hangeloni digokan. Terus untung sing jawab. Ditompaki arang-arang keblas sing ana numpak air. Alah untung. Maca selawat. Ya selawat hang kon gitu. Hang anune ben wis. Ha anune Gus Dur kok enak. Ha Gus Dur. Ben ketu ya kene. Hah? Kendi kok? Yang Rasulullah. Ya Allah, suarane enak, gelem ngemis. Mari weh. Dialas. Dialas.
Ikuin ya. Ya Rasulullah. Ya aja digawe tuwek, Le. Jare Gus Dur. Ya Gus Dur kan wis sembuh ya almarhum ya yo kan wali ya. Ya, ya. Yo digawe versi nom biyen. Oke. Ya Rasulullah. Salamun alaik. Ya Rabbi Asa. Sayang ibu, dua dua aku sayang ayah. Iku lagune anak-anak biala. Ira moro-moro satu-satu semayanan ta. He maksud iki ndoni sair, saire senono ketiga. Oh, ana pantun. Pantunan. Ya, gedhong pokok... waru kok ciut-ciut rupane ayu, ampune kecut. Iya. Gitu ndonono pokok uu kabeh. Oke. Okay. Satu-satu. Jangan sapu-sapu. Dua-dua. Jangan merokok ganja. Tiga-tiga. Jangan main narkoba. Satu-dua-tiga. Itu larangan negara. Juga larangan agama. Gue bahasa Indonesia. Iya. Ganteng naik. Ayo. Setong setong. Matur sekadang kong. Dua dua. Torela e ada. Telo telo. Toreka noro. Setong dua telok penyet nyolongan katok. Mantem dulu enak kari bedie ayang mikir rek bingung Madura berarti yang pati lancar patai Jawa Jawa siji siji ayo podo belajar ngaji loro loro. Kuburan main kartu ku musuhnya sopo. Mungkar nangkir. Burung ngeplekakan 0-0 langsung kepas hilang. Yang penting kan bisa. Ya bisa tapi kan cerdas. Mari ngombe seretar berprofit. Berprofit. Papat papat. Terus ya. Terus. Imian ku Tuhan kuyat. Limo limo. Imian waktu lakono. Papat limo enem kroso nikmat melek merem. Akeri-keri makili ya dia. Nikmat melek merem. Iki biasa iki kotor pikirane. Kadung wis salat dilakoni imian kuat iku uripe enak nikmat uripe melek merem le. Iki pitu pitu. Magile sampai petang atus iki kok. Tolong. Isun iki mikire ruwet le. Jare cerdas. Kalau cetabire isun ambi mikir soalnya. Nanti muka. Pitu pitu. Ayo podo bersatu. Walu walu. Aja demen tukar padu. Songo songo. Uripe miane hing sengsara. Pitu walu songo. Bolak balik metu buru kroso. Apaan tuh? Picis. Oh picis. Mari biayar ning supermarket mau. Biaya supermarket. Iya isun mau tuku ning
anu kono Indo April. Indo Maret. Maret wis sabene saiki April goblok lho iki. Iya tapi tuh kue iku mosok ngale Indo Maret. Indo Maret. Iya. Jadi PC. PC. Oh iya iya. 10-10. Makile. 200 sampai 400 iki ya. Aja duwe sifat angkuh. 11-11. Tuyo sifat welas. Rolas-rolas. Wong urip kudu ikhlas. 10-11-12. Ira njaluk dibelas. Oh, temisun. 13-13. Magi. Isun mau nyang sumber beras. Bisa. 14-14. Mampir nyang mewi abias. 15-15. Wonge buru waras. 13-14-15. Ira kaya wedhus dibias. Ngamuk. Ayo 1 juta 2 juta. Yo ngamuk to bloko. Peno ya paling sing bisa. Bisa. Takonai. Takonono wis. Awas ira. Iya. Ya Pak Ibu kudu dihormati. Bisa ding jelek. Yatim piatu. Ayo disantuni. Kene lek. Ayo disantuni. Ronjo nom. Ayo dirumati. Kajung ronjo tuwek. Podo dipateni. Nek, alangkah kezamnya dirimu. Ronjo tuwek iku aja dipatenai. Apa wak? Kok ajung piatunin teh kok romati dewek? Ya penuhnya katik salah sairnya ke rondo enom katik kan. Iya. Jadi ini kan metunnya rondo tuwek pasangannya. Penuh mau katik nyinggung meduroan kangen konsen isen. Meduro? Iya retakon meduroan. Oh iya weh tepaan ini. Cere merini lah. Iya ini pati bisa soalnya meduro. Podo. Iya. Belajar bareng-bareng lah. Mau bareng merini tapi nyeliwiah paling mampir rumah untung deh nih. Ojo ojo. Soalnya untung itu bolak-balik meteng ambil dia aja ya. Alah. Iya temenan untung iku bolak-balik meteng nyang gopel. Tapi wayahe ngelahiran bingung. Hobi ero sabene sun mutah-mutah iki keparan. Ayo kita buka. Iya tabur disen. Nunggu nek. Eh ana jaran meduro pola nek. Arapa? Heeh. Arapa? Arapa iku adike Aripai. Bene Arapa. Arapa mun cakna orang Madura nah. Ah. Arapa, Arapa blok sing paham. Ben paham. Le Arapa. Heeh. Paren Arapa yo. Wah, mun cakna mbok ngerti Arapa. Apa Arapa? Arapa mun cakna orang Madura lek jare wong Banyuwangi kalanti dik. Oh, lek jare wong Jawa kulon kebiyo. Oh, biaser. Maksudnya iki kelendai gitu. Eh, pipine ditendik. Iki tundukan iki lawas wis, Dik. Tendik. Biye-biye nganggo bros. Hah? Nganggo bros. Bros iku nek anu nang sawah iku. Iku gembros. Kale. Tayib. Bengong isun iki mau, Dik. Arepe mlaku mrene bengong isun. Apa bengong? Lewat godhog mau yo. Oh, godhog sawah. Seng kebuwatuk. Oh, godhog keseng. Eh, godhog kesengku kapan mateng, Nik? Eh, lewat kebuwatuk ngedol iku kan godhog. Oh, godhog. Ah, lewat ring tolong iku mau, Dik. Teko oh, tolong. Oh, wong jaluk tolong. Eh, tolong iku kan wis umum iku, Dik. Dera tolong. Eh, gedung ngidul sini. Talang, talang. Marah nih, talang, tolong. Saleh maning ya, Dek. Pusing, jaini. Terus pas teko gantungan iku mau, Dek. Sopo yang digantung? Iku dera, diso gantungan iku mah. Ya Allah, gintangan, gintangan, sabiar, gintangan. Terus sabiar, terus. Ini muringan.
aku susuwe bangkel yo. Aduh. Ngomong jauh kulon kari sumbiang. Jalane jalakung jalakung iku mas. Ono jahe langkung. Maksudnya beten gitu. Seng. Oh nggawa seng. Iku mau ake banyoe kok beli tuk ya dek. Iku jelekong, masa jelekong. Mampir nomai ontong iku sun mau dek yo. Oh pernah nggawa ontong. Eh ontong-ontong kene kok ya dek. Ah kang dodol iwak maksum kan dek. Mungsing maksum. Oh pernah mampir nih ontong. Iya. Kan diwes ngelahiraan. Dorong. Oh dorong. Iya. Kan meteng ambi penuh yo. Iya telulas sih kesing lahar-lahar ya dek. Le ono wong meteng telulas ulen. Ya alhamdulillah. Tapi pernah mampir merono. Mampir merono. Pel pernah perasa bebek sandal ini. Nene wes. Wih, ki sandal hancur tuku online. Online. Iya. Wah liwat aplikasi sapi. Ah. Aplikasi kebu. Kang anu iko. Sofi. Sofi. Ah, moro-moro neng aplikasi Sofi moro didulek plek ding pesen sandal. Oh iya. Pleng. Toko-toko sandal wadon eh. Sandal wadon pan sandal lanang tuh. Sandal wadon. Acake dil. Wah, ya Allah meteng ping biro-biro lari. Eh, wong wadon iso niku celoda, Dek. Pernah duwe wong wadon. Duwe, Dek. Wong seng. Oh, hang wadon seng. Maksudnya kok umur 30 mengisor kan makin lare. Oh, iki 30 mendhuwur. Yo. Arane sapa? Les. Les jahit. Lis. Lis. Marani Lis les. Ya iku tau e dek, pokoknya masalah anak isun iku 6 dek KB dek. Biar anak e 6. Kang penggarap iku papat, terus kak. Hang kemujilan loro. Loro dek. Oh. Hang loro milu riko. Hah? Belum tadus, hang penggarap papat iki lahir biarang. Seng. Oh lahirnya biarang seng. Maksudnya ku siji-siji ku dek lahir. Mana penggarap papat, oh penggarap iku biasa siji. Ya, oh, jadi penggarap iku papat. Ah. Papat ku mini kai. Sampe niki. Lah ya penggarape papat anu ang terakhir loro. Ah, kang terakhir kualek. Gitu-gitu terus gitu-gitu. Ya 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 terus. Ya saiki alhamdulillah. Alhamdulillah. Ditandangi iki dik yo. Barang. Lebah ran iki ya, Dik. Pernah lebaran nglencernya ngendi ae? Masalah isun iki nglencere nang wis pokoke nang daerah omah bendek jaga isun iki. Jaga ning ngendi pemandian? Iya Kali Katok iku kan rame saiki, Dik. Pernah jaga ning pemandian. Iya. Terus jaga ning pemandian deh. Kali Katok. Ya Allah nyet. Jaga pemandian katoke kelai. Eh Kali Katok ki sing tau weruh rek Dik yo. Kali Kotak terus. Eh nawe kepengin weruh Kali Katok rek Dik yo. Teko Sasak Pirut. Sasak. Sasak Merut nah. Sasak Perot. Ah ngulon setik iku ana anu Dik Kedalmun. Kedaleman, hah? Kedaleman. Omae gondrong iku ya? Aduh, omae gondrong. Gandrung. Ah, iku kedaleman. Ngulon setek iku Kamerun. Teko Kamerun iku wis Kemiren. Kemiren, Kamerun anjok tos meledos lho. Iki nyale-nyaleaken. Nyale-nyale mata ira, cangkemira ku rusak. Eh, kae ngumbia lo ngumbia ngumbia. Pandi kendo. Kendi. Eh, Kamerun deh. Kemiren. Kamiren. Kemiren itu kang didol pasar Rogo Jambi teko songgon teko iku Kemiri ya. Oh, salemaning dik yo. Masa duren. Waduh, masalah Karingaton dik, sendek. Apa? Karingaton. Ngaton. Pun iku kepengin bisa Madura ning tantakone. Berma. Berma iku paran. Berma iku yo kelendi dik, jadi. Yo apa Berma iku kelendi ae. Kelat Berma mencana orang Madura. Lah biasa usine. Kelendi. Yo mbok pal. Kok kita kok nyang isun? Mulai. Tok karono wis. Pun iki ajar ana Madura. Iyalah, tore. Tore paran, tore poteh. Maksudnya riko kepengin ajar Madura, iya sun ajari. Pernah ngomong mau bermai ku artine kelendi. Bermar wa mencana urang Madura nah. Terus lek jare wong Banyuwangi kelendi, Dik. Ping weruh isun bosong ae weruh. Duh, jelasen lo tak, Ki Kang, jelasen lo tak. Jelas ngomong-ngomong. Arya tanya Berma. Yo kan takon Berma. Berma mencak. Yo. Katanya Berma. Yo. Berma mencak noring Madura. Yo jere Madura. Lek jare wong Banyuwangi kelendi, Dik. Sendik bingung yo warane no jelasen no iku sendik sing weruh. Berma iku artine kelendi iku sendik weruh. Riko iki bengok. Paling anjarae kan wong Madura nganggo brengos iku anjarae. Songot. Riko kepengin bisa mung Madura. Iya. Ongguan biskuit. Kare kompak. Alah. Iki ciri khas wong Madura iku aku iso ngot. Kudu nganggo sungut. Oh, brengos. Brengos. Mosok aku brengos bisa Madura. Cecek kenyak.
dicecek. Ya. Mangkat tekone keroyokan lari ki cici ta. Supo dek. Udian niku. Waduh. Yah, penyet yang gue berengos, acaknya bisa Madura. Aduh, siapa sih yang dateng royok-royokan ini? Anu udian-udianan kak. Oh, kurang ajar, ini tak jelur ya jambel. Gue tak percaya aja, mau nabisa. Masa pernah bisa? Oh, bisa, yang kadik download lagi. Acaknya mana? Oh, apa? Api jambian. Api, kentos. Mulai gelok. Mulai gelok, kena kudus. Tak ngerti, kentos. Bisa, le. Lancar, le. Menanda. Temenan yang katakan belajar. Ah, buat nanya cek. Iya, biar kaya. Pas. Koyo pendikar. Bon tak pedu. Kira percaya jang, kui songot bisa ngocak Madura bon. Wih, kuyune biar betul. Agelok nambahin lain. Kuyune biar, waduh. Waduh. Koyo Panji pulang pergi deh. Panji pulang jiwa, Panji pulang pergi. Durung ngomong, iku yune ben Madura. Tak ngocak bae. Ngomong iki lendi kae. Ngomong Madura biasa. Bang ngocak Madura lah. Iso ning bisa. Eh, ngocak Madura pada napainnya gelok. Ya ora ono. Ngocak Madura. Eh. Eh koyo poni min kuwi aduh. Apa berem maka? Kasip. Inna laka paru sawaun alaihi ma'an dar tahu. Iku ciri hasil ring Madura. Iki merene awake dhewe iki perdana tampil mari lebaran. Mari lebaran. Dadi yo ning kene niate ngweni hiburan. Ah, cuma iki lakone kudu dawa. Waduh, lanjeng. Lakone iki dompawon. Dompawon. Sabdo palon. Sabdo palon. Kancane dhewe kendi? Wis penuh telepon nang ijo. Wes sentulepen iki mau magi nang dalan, Dik. Telepon. Ya, tapi repot iku adat e wong daerah Glondong kan wong golongane iku mau. Oh, golongan lare perawan Bali. Ah, oh, perawan Bali, Dik. Perawan Bali. Perawan Bali. Ya, kokonan mrene wis, kokon mrene. Sing kok ngerti ngocak, nah. Kokonan mrene? Dion mrene. Yo. Ya wes. Eh, kokon abuhi mrene nak anune. Ku tanjuge larene ro. Bon, saya bisa ngocak beli. Singkot tak bisa, orang Madura. Eh, bon kan semak ka gelundung kan semak. Saya nak ngocak ngomong. Tore, singkot tak ngerti. Halo, ke. Halo. Lo kengkin kabari. Kabar tiang, becek-becek. Becek-becek genteng. Toh ganjel toh. Ya, anu dini ajak timpal. Ajak timpal. Gije timpal. Busan lu didul nyadu jani. Paham lo. Oh. Paham li. Ambil jai ini di. Wah jai. Nukunu ni ngarap. Oh. Eh, kesempatan iki ono wong biali ambil Madura. Ajake kon gesa-gesaan biali ambil Madura. Eh kira ni nyambung. Wah. Eh pengen kenalan. Iya. Ini kenal lo, wes. Riko anu Madura ki wong biali kenal lo, wes. Saan acake? Heh, kenal lo. Bermalek. Pernah biali bisa. Seng. Yo nganggo Madura biyen kono miene bialai. Oh, ya. Berma kabar ale. Becik-becik. Oh, becik-becik iku kan bidan... nawi ana gendeng bocor gitu kan. Iku becik-becik. Bidanane awak lo ngalin ibane nya ado, ado dadong, buke itu ado rawatan bantem, buke itu bang. Oh, babuwi. Eh, Pak. Sing kok ya tak ngerti ngocak bali le. Ya iki bang apa ora kapok ndek ya? Sing napi-napi. Mun bodo kalau potana sing kok ya pola nang asli Madura lek ngocak Banyuwangi lopot.
apa boleh neng kantor ya neng Kaligong Ria sangat Kaligong Kaligong iya gentenan isun bu apun Ria Songar terima omong piali belum lamun nyabi so Rote Rono Hei telitinan iya Hei gue lagi sakat mau yang kadek tono Hei sepuluh Ria biar ngorong tumpir perut hontong Iku mau sopi piali dos Nyen ada nih. Ada nih apa? Ya. Raga putu purno. Arane purnomo. Purnomo. Putu ya. Ilo arane putra. Hanya putu. Wah, yang isen kok onto. Ya arbe ngonto kena tiba rumahnya parak-parak akan buku. Oh, jadi putru ketan cemeng ya gitu. Putu, siapa? Purnomo. Putu Purnomo. Amanggon ngendai. Wit belimbing. Wit belimbing, kuntil putu. Cuma singaraja. Ya singaraja. Singaraja. Sing Korea, anu dek ya, pernah dulu ke Karangkecot. Karangkecot, Karangasem. Hah? Karangasem. Gitu. Nyanyian biali bisa? Bisa. Bisu. Oh, jarum bisu. Bisu. Ajake nyanyi biala. Dengan yo. Iya. Ya. Ah, ya iki seneng. Gorong. Kingkin suja dine adi kirim surat buka kene. Asek. Matai. Le. Prenane kok kaya imi, Le. Bu imi. Bu imi. Apu? Apa aku. Mosok biali arane imi biapake le. Aduh madene. Madene. Made imi. Made imi. Yo. Oh, dadi made emek. Terus nyanyane. Terus lagi le. Nyaman. Matur matairo barak liwat to pokone bu iku maksude kan bermak isine jawane ngartekane ning wong kene mbane ngertai oh gede ku ya bener ana artine iku menggendeng caro bali caro banyuangen bisa iya acake bermak kadoan de Welas sisun yenyang riga Kok suarane kaya pelecer rek Itu ponakan awak Oh ponaka Riga enggak karenak ni kotok Riga ganteng temenan Cekok bali iya. Cekok gandrung bisa Iyo, bisa leh. Bisa. Yo, saya. Tiada palaman. Yo, sekoken jiro yubing. Oh, gandrung disekok. Maksudnya walau. Sekaken. Iya. Ya rawes aku ke landi acake mencolot teko dhuwure terop nyane remek setruk Kang bener pokan Iku kan besi gandrung Gandrung Mamane golongane persi artis-artis niku ya bisa Bisa Artis nyen Artis biaso artisnya nih artis wes maksudnya artis sopo gitu kau terserah wes kalau nih hang cantik cantik gitu kau nom-noman lari nom-noman Suliana oh Suliana aku dek Suliana rasa welas hang ilang Suliana digerubung keremi hari repot lagi ya aja Suliana terlalu manja saibya ben saibya oh saibya Dongi Mekar Kaya Kembiang Menur Hello Ayu
kaya Saibiah. Persis. Cuma beda perenan. Perenane Saibiah Indosiar. Indosiar. Iki RCTI Burek. Diandan mati-matian mulai semengan jangan diinyek. Aduh, kengken kita piyek-piyek nih. Ah, piyek-piyek siap digelindes truk monter simburi penyet. Ah, oh penyet iku. Tapi apik deh. Gek medangin-medangin gek. Seluar bedat rakangin. Kanren. Kanren. Ono biasa biali kanren. Tapi sing kok lebur kapundri ya. Oh, iki libur. Suara lagi nyaman. Ibane budi ide begini ngapa sih? Hah? Apa nak? Mas sampean gak pernah disetrum kabel putih sing gedhi kok. Mane bangka. Bener sing Korea kan tak ngerti, tapi ngerten aku. Paran. Latu wae latu ya. Ngerten sing Korea. Tos. Mas. Todus lah, tos. Wedus. Todus SN. Pian tos. Mas, latu ya. Apa? Latu. Lata. Ali ora terus. Jangan diganggu. Ini budi ngomong. Ya sing Korea libur, kapuk ngocak uring Bali, Bu Ria bisa gending Banyuwangi. Terus. Terus. Nyaduk panen lo gayane kene-kene cicing kok. Ah, iki seneng iso, Dik. Seneng iki. Seneng cicing. Cicing. Wah, cicing. Cicing iku kan oleh ning banyu terus digetes iku, Dik. Iku kejing kau. Cicing. Baik. Paham cicing. Sarung yang ditiga kak ini kok. Oh cincin. Oh iku jenceng iku dek. Eh cicing pak ngerti cicing iku gandeng. Oh gandeng. Kamu nak cari tiang cicing. Duh ngomong iku. Tantaretan sing Korea cicing. Ya iya. Acaknya ilatnya pengaruh no. Iya persis. Patro rawatan Juma. Rawatan yang dia. Angkelir parang iku. Badeng-badeng. Oh badeng iku. Oh badeng. Oh saya diwak badeng. Anu kurang seneng akhir ini. Coba coba. Nah, padahal aja cuma. Eh, munine kelendi kok. Oh, asuwe. Oh, ngawur, Bu Nria. Iki terus iki anu tau putau. Iya. Eh, putu keliru putau. Putuh. Iki Kang. Ya. Iki kolaborasi arane ya. Ah. Kolaborasi sing koreng Madura. Masih bido-bido tapi sing kulit tukaran. Ya. Yang penting bersatu. Bersatu. Nah, ojo sampai tukar batu. Oke. Karena mana moso-moso lebaran. Moso-moso lebaran. Wajibin jaluk sepuro deh ya. Jadi ini kan waktu ini duwowo kok dinten yang burai. Iya. Wenono hiburan dulur-dulur gini. Ini akan seneng. Lebarannya tapi yang meriah. Ini mah Pak Romat. Lagu Bali, Madura, Banyuwangi bebas deh ya. Nyanyi ini pas golek no hang enak iki. Oke. Suarane polno wis. Masuk. Eh, nawi ono hang ngundang ta ngene. Terima kasih. Iki kan. Hoi. Dek perawan bokongi kari kacang ketika. Keceng. Keceng kacang. Beng apu apu. Oh,
Ding gending Banyuwangi bisa. Iya. Ki wadonane wis ganti lanangane. Iki wadonane kebuk lanangane sapae. Ambro kau. Ambi ngeling-eling lagune. Iya. Mata ibu kau. Aja kowak dek solong dek. Nyanyi iki ketang. Hei hei. Iki ambi ngeling-eling lagu, iki ambi golek lagu. Celuk-celuk ketang. Iku lagu apa niku yo? Lagu senep dek. Kadung yang salah judule iku Suci Dalam Debu. Ngobong boto berarti. Oh iya. Mong gendeng iki angisun kumandang no mesti biayen kagohan keroso roso bocor dek bocor bocor bocor
Kutis-tisan. Iki ngenteni rondo. Doro. Doro rondo. Doro. Taranggono. Sak suwene ngenteni doro isun iki eling. Eling apa? Soren bengi ku isun ngipi lek. Woi, ngipine serem tau sing iki. Ngipine iki rada serem. Isun iki ngipi. Tapi isun lali nyang ngipine, pernah eling. Hah? Lho, mine ta. Ulun, sulta. Peno iki soren bengi ngipai. Ngipai. Iya. Ngipine rada serem. Serem. Lah isun iki lalai ngipine, peno eling. Eh, hang turu sapa? Isun. Apa perlu takon nyang isun ngipine? Isun iku ngipi Majapahit iki keterak banjir, tapi yang keneng banjir mandungan. Peno ambisun iki keli rasane. Waduh, iki nonton doang sing enak berarti. Iya.